Lah, gagak yang main kayak tambuh di omahe Durbian piye nglakukan. Bah. Kau wis lewe iki piye ngene. Hah. Iki terusnya ora pah wis kuwesel. Bah nyoba nggon leren wi. Ah, lho. Nggon leren wis masuk kok ini. Leren ae kene wis gaceng. Penting kurono. Si wadem gitu enggon. Ha. Wis enak ini. Wah ini suambi rokok anu nyoba. Alah. Beh. Lho. Nyandi rek ku mang. Beh. Nggo rokok nang gorek iki nyapo ngene iki. Badanku sambil leren, gue lek turu keturun mesti. Jam piro? Wah, si awan. Kene turu kok sak liliran wis penak. Ora iso turu paling ngawandhan. Kene nggone. Nanti bocah-bocah mah. Wih, ini HP ku iki. Halo. Napa, Dik? PX. Duka sedina mboten anu. Ndak ro PX dia aku mengke tenan. Pamite mae pam. Beh wis rong dino. Masalah. Gek piye iki? Kahanan wong omah. Beh. Bahaya lek no iki. Ya wis engko tak anu ngabari bocah-bocah kon dukteng kok. Iya, jaman dhisik kan dukteng lek wong ilang ngono iki. Wis tak golekne bocah-bocah. Ya wis. Yo, Dik. Nggih. Selang ki bolak-balik pedhot ning ndi ya kira-kira pedhot e? Palingnya blok ini lho, selang iki. Ngukes orang ini. Masalah. Warna-warni ya. Iya, abang ijo. Ya ampun. Weh. Salah. Kowe, men. Terus kan jadi Karo sawah emang ya? iya, dulurku. Jenengan pundi? Ngerti? Tidak. Indonesia aja. Bahasane. Wong ngendi iki? Wong Jepang. Jepang. Jepang kuwi ya Indonesia. Wong Jakarta. Anu aku mengke ditelepon keluargane PX. Piye? Jereke wong arep nyawe Pak Tam ngono mengke Pak Tam. ilang. Ilang terus piye wae hidup tang. Iya, jereke wong dhisik lek anu dukteng. Heeh. Saiki pomo awet ta piye pomo? Awet mesakne pek wong ki mengesuk ngono kan lho. Iya. Jale piye? Ora krek ki kangen-kangenan go. Heeh, tak apa jenenge? Tukang maculi sawah kae yo. Iya, Beh. Sowe. Yo, Apa kerundap bocah e? mbah jajal goleki yo. Engko gek keplocotan rundap apa-apa ngono. Kuwi sing cilaka iki kuwi lho asli. Engke tuku matador ning bendoro lho. Heeh, harga luluran. Paling diombe. Gek wonge energik ning anu ngono paling. Yo ora yo. Yo, Piye iso ora? ora iso. Repoti yo. Aku piye? Yo, awakmu kok kene. Yo, kok lu. Kamu di ngendi kamu? Di sini saja. Yo. Ini. Aran dhisik. Ya, budak bocah kok. Kayak sumuk. Nglesat kene. Iya. Piye. Jelasane mang Lah yang Pak Tam ngono.
Iya, iya. Kamu di sini pirang dino kamu? Saya di sini 3 tahun. 3 tahun. Kuliah di rumahnya iki toh? Iya. Ya cukup lama lah. Biasa ya teleponnya ya anu, Teleponan. keluarga deh. Heeh. Piye kejelasan iki? Ya menang-menang mah. Heeh. Halo. Di. Wih, orang diangkat. Halo, De, pripun? Pun anu tepang. Weh. Ngono to? Nggih niki kanca-kanca kula gerakne masuk di PX. Nggih, nek dik wingi niku pados matador lho teng benda niku ajeng kendhat napa ajeng pripun iki kula nggih mboten sumerep. Nggih, kula padosan niki. Kalih kanca-kanca niki nggih kathah niki. Niki sing goleki wonten tim SAR ke nganu. Ngendi lho mengke? Bali. Bali iki. Oh nggih. Penongane jenengan sediaken anu teng oh nek ngoten nggih. Nggih. Kurang temu. Beh. Ngasih lang tenan wis cilaka tenan iki. Iya. Padahal bendinane wis ngono kae, manas saya demenane. Manas. Heeh. Saus saya putih ngono kae. Iya, Beh. Walah, PX. Heeh. Kena anu yo. Heeh. Piye ya, Sa? Nggih. Piye cara digerakne piye? Iya. Bocah-bocah nyadi to. Mbuh. Ayo dijak golek yo. Yo, kamu di sini aja apa ikut? Saya ikut saya. Kamu ikut. Enggak apa-apa kan? Enggak apa-apa. Ya udah. Ini kamu pakai kambi lenganan dawa, nanti kecakat nyamuk nanti kamu. Enggak apa-apa, kebel dia sama nyamuk. Nanti kecakat nyamuk kamu nanti. Ayo kita cari di Kidel sana. Kidel. Iya. Kidel sana, Kidel kiri. Oh iya. Gantung. Oi, kowe ning ndi? Weh, aduh Bu. Artinya di gue emang nyamong ngene. Angon terwelu Gitu. gitu. Ki mau ngatur kene, arep nyandi. Mengke mau golek PX. Ya, Bro. Ceritane iki. Iya, aku mau kan Iki hilang. Kene ngarep kae to. Ceritane iki piye kok iso ilang iki? Iya aku diomong iki to cetukan iki perlu selang aku mah. Harus dulurku kenal lho, dulurku Jakarta. Wong ndi kuwi? Jakarta. Aduh, dulurmu Kenal, kok kenal. So, Mas sampean sini. Robin. Robin jenenge. Iya. Wong Jakarta Robin iki koyo gunung. Iki robet. Wis bahasa Indonesia. Lah, aku iki bahasa Jawa. Jawa to, Mas. Kowe iki ngapus ya aku 3 tahun ceritamu. Lho, kowe ngapusi aku jeneng wong Jakarta. Iya, iya to, iya. Saya tahu. Piye? Kalau iki dari Jakarta iso Indonesia. Jadi aku dihapus sih. Aku blasteran kok. Robin, Mulane rambute yo ngono kuwi. Ganteng ya. Ayo golek yo. Ini piye? Yo, iki nek sebagai anu, terlalu pelacak iki. Padek nasu lek. Heeh. Pinter lah yo. Wis wis wengi. Lemu. Iki ada rung mulai ki piye? Yo. Jo golek yo. Soalnya timbang. Yo, adan lho yo. Jo. Sampai kok iso ilang. Beh alate awake iki apa? Heh, Golekne. gila wong biyen iki duk tank. Lah iya alate. Alatnya sing alat musik sing berbentuk duk bersuara duk nang tank. Kombo. Iya lah eneng. Ana sprenge, sprenge. Ya saya tak golek. Robin kok kobong. Tawaranane yo. Aduh repot digolek mboke aku. Apik banget ya terlalu. Alah, terlalu temu ya.
Bagus nek karo wong. Iki lek dikawinne karo pek dadine sekak yo. Hitam putih. Diroboin. Iso ora? Coba kan cerita, pek kemke ilang nyae Pak Tamu. Pak Tam omahe. Kono ya. Bur kan. Jadi golek dalan rono ae. Ayo. Tak tok. Kok iso ilang ya piye pirang. Woi, oleh guys. Nah, ingin cita-cita. Tang ya. Ngarep karo nggo iki. Kowe nggo trelu ya. Enak. Jajal sik dites. Ceklek ngene. Ya belum Jakarta piye kan. Atik. Pales. Ayo Ben. Lo yuk. Kita nih. Mampu. Mampu yuk. Ayo. Yo. Ayo semua topi. Ayo terus. Ayo. Kene yo kesel dah. Suwi dah. Terus wis kesel. Yo wis mandek ning kene iki. Ora nyanti. Cerai main Pak Tamu. Lah yo iki wis cukup main. Main lobrat aku ngene rasane. Suwi. Jane bulus kan dhewe ning ndi? Lah yo. Bocah kaya ngono greminglang dia iki piye? Celeng yo. Maluku. Bisa dikene dikoteki ya jare. Yo. Tak kuwi. Yo. Yo. Ya. Arep celuan om. Lo den up. Up. Dari Opo iki mbrebek ya? Iya sih lek. apa ben iki? Woi, tahe tak. Tahe tak. Terlalu keluar wedi wong. Ya sih lek mbrebek iki. Dekai tukang PX. Oh, perlu kuwi alah. Jak. Salah Wow, jajal rene yo. Rene yo. Opo ku Iso ora? Hati-hati lho ya. Hati-hati lho. Keklek celeng opo usek-usek. Alon. Beles. Sik. Jujur lo, kowe iki nyapo, kok iso buka Enggak bukan di telepon anu to Bapak Amu. nyapo. Ya kowe jere ra mulih 3 dino. Dadi golekan. Wah, kowe ndak aku kas kurang mulih yo malah mek telung dino pusul rong jam. Ya yo Iya, tukare. Nyapo? Tunggu yo. Weh, kok ngono kowe iki? Weh, sik to. Kowe sing ngekon ngomong aku. Dalan penak lho. Heh? Kowe iki dalan penak. Tulungi bocah. Tulungi. Penak kene lho. Opo? Tak golek gusekan. Kagol. Kene. Kak. Awas udah abot lho kuwi, abot lho. Abot tuh. Beles. Matane iki lorone. Kowe. Kowe kene kono ya. Kuwi cewek dialang. Sik to. Iki. Ayo, Sik. Ora, iki ceritane nyapo ate aku kok ngono, oke? Yo. Aku Aku ra melu cah. wong, Aku gendong iki. Kuwi cah. Yo. Wih. Agak-agak kan wong. Yo. Alon. Kowe iki wong apa celeng? Akeh babu. Aduh.